samperin mbak-mbak yang sedang berburu apa di mbak-mbak baju. Golek iles-iles, iles-iles di ngopo mbak? Iles-iles ngopo? Hah? Oh, bahan baku piring? Oleh nek ngedul yang dia wak mungin lagi? Neng, neng. Wah, nek pengepule? Iya. Kayak nganu ya mbak gembili wingin lagi ya? Kelonan sekelo piro nek ngedol, Mbak? Sekelo 1000. Piye lah sedina ngene iki awakmu golek pirang kilo? Mbok pacul ngono, Mbak. Kok roh iki ning kene enak main perasaan. Apa ben wis ben taun? Wis taun. Taunan golek ngene iki. Engko tak video iki engko tak lebokke ning videoku YouTube. Piye, Mbak? Oh. Pas anak, oh bentuknya ini nguncrit. Ini gulikmu jam biru, Mbak? Baru subuh, Mbak? Iya. Baru subuh, mudal. Mengengmu di, Mbak? Jembatan itu. Rel kuih? Iya. Rono? Iya. Terus? Kok lebur rono, omanya agak akeh sing ngendi? Sedek bakul janganan kuih? Bakul janganan itu? Sing anjur ngisor? Nge. Oh daerah kono? Iya. Yang ini berarti kirim-kirim, Mbak, Jakarta pondi ya? Jakarta. Oh Jakarta, bahan baku piring. Yeah. Ngedulmu mau ngono tak apa, buk peme apa, buk apa, buk? Ini ibu. Oh. Sak gelangnya lumayan lah. Yeah. Ya nikmat tak gede, nikmat tak cilik, gak mesti ya, buk? Yeah. Iku kabe alas, buk. Gulai kabe. Yeah. Enak-enak musim apa, buk? Entong, nukui. Oh. Iya. Oh, berarti nek es musim mentong enak iles-iles. Nggih. Oh. Lah gak golek ning sisih kono, Mbak, kono-kono kuwi. Urung. Mriko wis digoleki wong, Ibu. Oh, berarti ngene iki kelompok ya, Mbak, ya. Nggih. Ora ngono, mau tak ingeti tak kira mek rencek, tapi dek gak menek. Nah, kok aku nek bali nek njajal tak golekane. Iki sak uplekan ngene iki entuk sak glangse ya, Mbak. Tapi yo gak mungkin anu yo, sedina utah yo. Bahan piring, piring kocok ngono ki, Mbak. Nggih. Golek ngene pirang tahun, Mbak, awakmu? 3 tahun. 3 tahun. Tapi yo musiman ngene iki yo, Mbak, gak iso bedino enak ngono lho yo. Cilik-cilik, gengs. Berarti nek sak gelangse 50, 50.000 yo, Mbak. Nggih. Oh, tapi iki yo bocok-bocok akeh. Mbak, nek lirah kunci ndak iki neng kene kuwi lirah kunci ngono iki, Mbak? Iku kunci iku. Oh, iki kunci. Yeah. Oh, iki. Ini enak ya, Mbak? Iya. Yeah. Kiyo termasuk panganan musiman ya, Mbak. Cuma orang akeh ya, Mbak. Ngono kuwi dibotok, Bu. Iya. Tapi orang enek wong adol lho ya, Mbak. Mboten. Mare iki angel ya, Mbak. Iya. Wah. Tapi alasnya gesek ya, Mbak, iki. Nggih. Gak medeni ngono lho. Nggih. Aku pasar sore, Mbak. Nggih. Heeh. Yo nek prei ngene iki mulai. Nggih. Nek kudu mlaku yo mlaku. Nek ana 3 minggu, Bu. Apa? Rasa-rasun. Jenengan? Nggih. Tergak golek iki. Nggih. Yo nek ngedok lho, Mbak, nek mbok simpen gak busuk, Mbak, iku ning glangse ngono kuwi. Belum. Ora yo aman. Nggih. Taunan iso, Bre. Ulanan iso. Taunan iso. Oh, penting dhek gak cuwel yo jek utang ngono. Nggih. Mbak sinten, Mbak Asmane? Mbak Rusmini. Mbak Rusmini. Hmm. Aku nek mayang sok yo literan rono, Mbak. Nggih. Heeh. Oh. Mlaku-mlaku rono, tapi yo nomad sepedaan. Nggih. Lah nek iki, Mbak, iki dudu iles-iles, Mbak. Iku dudu iku. Oh. Wis. Cerita golek iles-iles. Walah terus yang abang ijo ngono ki yo iles-iles yo, Mbak. Biasane rupane abang yo. Nggih. Paling 10 kilo luwe, Mbak. Nggih. Biyen ngene iki diwarai apa trai iso dhewe, Mbak? Golek. Berarti mengeng nek kirim Jakarta truk-trukan, Mbak. Nggih. Truk-trukan. Iya. Sopo Mbak pengepule mengeng? Iku. Wow, Pak Demu. Mbak Pak Demu nek ra dituku larang. Sewu, Bu. Normal ya? Nggih.
Ameh koyok nganu ya, Mbak. Pengkowang. Iya. Pengkowang kek. Anggone ganco. Mbak ini gak sarapan kuat ganco pura, Mbak. Gak sarapan deh. Lah ya nek sarapan ra kuat ganco iki ra kuat macul. Mbak Rusmini ya, Mbak. Kan gendong ngono. Mbak ini iki pokoke awakmu jiko ra nek ukurane gedhe cilik sekilo 1000. Nggih. Lah iku Mbak gurimu. Berarti nek mekmu ngene iki setahun pisan ya, Mbak. Apa pirang wulan mek ngono, Mbak? Sakulan. Sakulan niku ngedur ya, tapi mau setahun pisan tok ya. Mm-hmm. Ora iso ben nganu enek ya. Iya. Walah. Ngene iki nek bar mbok pei nang kene esuk taun ngarep mbok jipui nang kene. Oh. Iki bahan baku membuat piring. Jadi piring kalian tuh gawe sama iles-iles ya, Mbak. Iya. Jare ibuku ngono ki getahe gatel ya, Mbak. Nggih. Oh. Ora tawar gatel. Lah nek selepas gak golek iles-iles apa, Mbak? Tandur. Nggih. Ning kok wong ngono do duwe pari penak ya, Mbak, duwe. Ngono. Ompah adore do gak duwe sawah kok. Mereka, Mbak. Sopo? Aku misalnya. Neng pasar sore? Iya. Neng apa pengajian? Iya. Pengajian sama likur gitu? Iya. Oh, neng musola cedak genku gue, Mbak. Iya. Berarti mau iso didono neng kene terus upiak mek iki yo. Iya. Jane iki kok biasane kunci sik lagi entok iki kok kuncine keri yo, Mbak. Iya. Orang ana utara. Lah yo tenan rong ana. Angel. Piring. Yo nek gak truk-trukan sisan nek kirim yo rugi ongkose yo, Mbak yo. Anu sak ulan golek kuwi. Iya, 3 kintal ping 1000. Entuk 300.000, Mbak. Iya. Lumayan ya, Mbak, yo. Dibang tengok-tengok. Ameh tandur yo urung enek banyu. Ketoke ngingeti gampang ngono ya. Pacul, broel, ora jeru ya, Mbak. Iya. Oh, ternyata triknya ngene. Omenge akeh yo sing golek. Lah rangan tak nombak nangkene, Mbak. Tapi yo ngene iki hati-hati yo, Mbak. Sok petuk kala jengking. Mantep yo gedhi. Lah gedhi tenan. Yes, Mbak, diteruske. Terima kasih ya. Sehat selalu. Itu tadi Mbak Rusmini yang sedang berburu iles-iles nih, iles-iles tuh kayak gitu cerita singkatnya. Terus jangan lupa untuk komen dan subscribe. Ini mau jalan tuh lewat mana ya? Aku bingung lagi nih loh, Peng. Kalau masuk hutan itu kadang masuknya dari mana, keluarnya kemana, itu bingung.